Obah saya pendudoi anu malah anu wah pendudoi yo halo assalamualaikum Wan Kelewan Mali halo piye piye ora mudik iki ora baten piye to ora baten piye to be minnal aidin wal waidin yo padha maca eh Pak Bos itu ban terus iki tak blok iki weh iki engko deloken ko yo sinau hele iki ning ndi ning Jepang iki. Oh iya, neng Jepang, neng Jepang. Halo, Dek, sayangku. Di. Assalamualaikum, Di. Pak, tamunya banyak loh, Dek. Banyak sekali tamunya. Mana? Di jeruk. Di, Pak. Sudah kok bisa cari. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sing cilik ae. Eh, tadi nelpon Mbah ya. Boksor. Kapan ke rumah nenek? Rumah Mbak kapan? Rumah Mbak kau tanya itu. Rumah Mbak kapan? Kapan rumah Mbak? Gila. Gede lah. Udah gede katanya Dede. Dek. Udah gede kak. Udah gede tuh. Udah besar. Emang belum? Dek. Hei, ayo. Mbak, yang telepon karo putune kok. Ben. Lah, nggih marem nggih, Mbak. Putune blubuk.
Hurra. Guys. Ini nempel di sok, guys. Nah, ya be lanjut ke tangga-tangga. Jalannya rame, guys. Yang kok di pitut nih. Yes. Seng nyewa lho Pak. Lah. Di Pasuruan melo Masmu. Lah kula iki kan bukan Semerak nggih, piandane WA. Ngapa ngaten? Lah kan Dewi Wawan urung rene. Ini nanti tang ini. Om Sarul, Om Sarul. Kurungin gua enggak pingin. Juga ada naik orang naik apa-apa melaku langsung gila. Sampai. Iya. Terbayar aku yang pingin diklaim. Nama ya. Iya. Rene. Wedi. Wedi sapa? Wedi Den. Mau tutup apa dia? Mau tutup apa? Buka. Ya buka no. Ini aja lah mung begini. Lah aku lho ra jalan endi nek.
Mas, tak baten ya Mas Ahmad ya Jakro lho sampe. Jus. Ora enek wong mlayu. Jus. Pan aku sing kata dari Sloyo. Di mana kau mau? Wong arep makan jus. Apa iki? Pul kra. Pul kra. Sakmene piro iki? Wis ngis kolehan. Sumangat to, Pak. Sumangat. Kau kolehan. Lah sing biyen e, Payu? Sing piye? Sing go Taiwan, Thailand. Oh, piye anu niku? Di anakne, ho. Tae sumangatane wis cocok. Kegalaan. Matane wis cocok. Kebutuhan iwak ngono ya. Padahal kaji. Tapi urung pernah dadi ya. Urung pernah dadi. Dolane bengi-bengi to. Kareng sudah. Aman kulo no wes. Mas Sekto, ya Allah mami ngecamone terus. Tak kuno kok manu. Bocor. Yo. Mi aku nyon pamit mi. Bocor. Bocor sandal di kok pancel. Enggak. Iya dah sih. Ini ya. Lupa sing. Rumah Yuswan. Ini juga pecahan kan. Halo Pak. Halo Pak. Ya Pak sik kemalam aku. Aku ya ora ngono karo bojomu oleh melu. Yo, iya. Ya ta Pak Seko lho. Sukses tapi ora numpuk. Di. Tamu iki Mas Seko. Lak sitok iki. Ye. Mas Seko, Bayu dasar ning warung ya. Ning omah guru lawani. Bayu. Oh, batu lima ya? Wah. Oh, lama. Jalan kan dasar, dasarnya berusung dari karang. Mana dasarnya? Pamer. Lah rene. Wedi. Wedi mbok deni. Mau tutup Mau tutup. Bukan.